Amit pelan-pelan nggih. Nggih. Pun mboten napa-napa nggih. Mbak jenengan ngaleh nggih. Nggih. Set. Bentar. Nggih. Geser. Pelan-pelan. Niki kaki kanan niki dereng saged diangkat. Oh nggih nggih. Kiri mawon Mbah, ngangge kaki kiri. Nggih. Sik pelan. Mboten, pun. Aman. Nggih, sik pelan. Pun mboten sampun niku Bu. Nak kebantalan mangke keduren. Nggih. Cikule ya, Nduk. Nggih. Nggih. Pun langsung brek Mbah bersane. Nggih. Pokoke wis ana stane kok. Keren. Pun mboten napa-napa nak niku Bu, Mbak. Set. Ngene kok. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kerja kembali sampai. Nggih, enggak apa-apa. Nanti sik bentar ya, tarik sesuai dengan kanune set. Aja surung metu, Nduk. Ini. Ya, Mbak. Sementara. Pun niku ditarik set. Pol mburi, Mbak. Ya, sing ditarik niku nih set. Pon kaki bapaknya munggah. Bapaknya sampun nyaman. Wes. Enak gitu, nak sesek. Oh nggih, sering sesek, Mbak? Boten kula, boten, Pak. Oh nggih. Mangke nak sesek kula gadah nebul, mangke tak pinjemin nebul pas wonten napa-napa terkait Nebul pun apa? nebulizer uap. Uap. Nggih, kula gadah. Mangke nak Mas nganu ngoten. Alhamdulillah boten, Pak. Kalau cairan itu paling sikil ageng.